sosis ae ajat dah lo coba ayo coba ayo yo coba halo lo doke piye doke lo oh pokoke ngaturaken sugeng siang sedaya mawon ingkang sampun rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaya masa kini tren mas bro. Orde baru. Alah, aku kan ngomong apa? Alah, ya, kita bahasa nih, bahasa ini bahasa. Bose lengguri, aja goleki bose. Sing penting berkah samudayane sehat sedayanipun para rawuh sedaya ingkang sampun nggih menika mirsani wonten kalodhangan siang punika lumebeh dumateng nggih menika ingkang hamengku gati. Nggih, kula lalar saking daya cahayamu. Cahaya apa? Payu Caci Jaya. Alah ya Allah. Lah, wong tuwa akeh raine yo kesleo. Ayo Mas yo dipun paring lagu sing rancak sing rame yo. Ya. Oh, asik so. Oh,
Tepuk tangan